Siap dari Mbak Lastri, request lagu Tresno Sudro, sawernya 500 tak titip ini masih. Oke Mas ya? Iya. Pun kata-kata lo Bu. Pun kata-kata. Kuwembas Bayu. Tak titip ini meleset mau teng Pak Ji. Pak Ji pun maringi jos wau. Oke, terima kasih matur suwun. Moga Mas 500.000 dititipkan Pak. Hah? Titipne sapa? Pak Iki. Oh, Pak Iki terus dikekne sampean jare. Aduh iki. Blas ora apa-apa iki. Ayo jare terus dikekne sampean. Ayo, ayo, ayo. Ya Pak Iki mau ngomong wis tak jek sampean mau lho Mas ngono. Terus putih Mas. Nggih. Pun apa? Sawere jare nggih to Pak. Nggih titipne niki lho, jare nggih to. Oh, ngono Mas. Oh, bener toh, Mas Ipes gak punya tanggungan, sing duit tanggungan Bayu. Barang disodornya aku langsung gih Pak Ji. Oh, gih. Gih toh, sing punya tanggungan ini Bayu pokoknya. Beres pokoknya. Gelang Alit. Production. Teruntuk Ibunda Ani, atau Mbak Ani dari... Yang dari Kalimantan Timur, Balikpapan. Gus Eko. Wah, sebab. Barakallah keberkahan Tenggani Gus Eko. Belangkone masuk Mas Eko. Manusia
Oke, niki Mbak Fia, kados ngoten niku lho. Mbak Dinani, Mbak Fia lah. Niki perlu digambui Pak niki Pak biasanya Pak. Niki digambui biasanya biru Pak Nani. Mereka buatan abang nah, kayak biru gambui. Kosek, kok cikir kok didemok kayak didongai kayak ben nyapu. Pak, usah becekan. Niki kan boyok iki sampean tungkak dulu ya Pak. Jenang geblek, ini langsung balik keceng nih. Ici, loro. Waduh. Kengarepan Pak. Pak, kengarepan Pak. Kurang anu Pak, kurang tegak Pak nih. Wah. Dati lo. Oh, hai. Nyambungnya oh. Rono. Ya, itu gudang yang jaranan. Ya. Hey. Ya. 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 Awas. Pak Nani dati lho, Pak Nani dati. Matur sembah nuwun. Nggih. Pak, dampung tanganku. Pak Nani, niki mumpung jenengan semangat, dawuhe ngersakne tilerem suasana tayupan. Niki Dik Dike kasuwun podang kuning Dik Dike nggih. Tidak melepak Pak Bapak Mas kagem Dik Dike tak dawane spot. Mbak Fia sembah nuwun sangat. Nggih, luar biasa. Hah? Wo ngoten nggih. Sopinten Mas Giron.